pokoknya Pak Wanto siap, aku tak usah bengong-bengoin. Boe bojone cepet-cepet le nanggapi. Arep milih sing endi? Matur nuwun yo, Mbok. Tak jambok Mimi. Tak bales yo, Mbok, tak jawab. Sing penting ana nyawane. Nek ana nyawane berarti yo karo kebo sapi. Ora, ora apa-apa. Apa pocong apa kan
Aduh simbo pengen kawinan.